Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirda ilai ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati al-qudub syabul maqam wal ghathil azam. Sultan al-awliya Syekh Ibn Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursyidina murabbih hina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Darah Tauhid al-Hasaniyah. وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنزيل الغافلين الشيخ أبو الليث نصر بن محمد سمرقند أوصالهم وفراحهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrari wa a'ada alaina min barakatihi fit daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faqih Abu Laits dawuh sira wedya saking ngombe-ngombe arak. Karena ngombe arak iku ngandung kelakuan kang den paedo akeh. Wah. Awak dhewe bolak-balik yo kudu iso menghindar saka maksiat sing jenenge ngombe arak. Iki ora sekedar anjuran, ora sekedar nek iso ora ngono, melainkan wajib hukumnya sebagai umat manusia, khususnya umat Islam, iku ya wis harusnya awak dhewe lakoni memang. Harusnya awak dhewe lakoni untuk taat kepada syariat. Taat ning kene dalam artian ninggalo maksiat sing berupa iki mau. Berupa ninggalo ngombe-ngombe arak. Kenapa ngono? Mergo maksiat ngombe arak iku duweni keelekan. Dalam artian ngene. Dari sebanyak maksiat itu ngombe arak adalah satu sumber yang memungkinkan orang untuk melakukan maksiat-maksiat lain. Jadi nek wis kadung ngombe arak, iku ya ana kemungkinan besar ndekne bakal nglakoni maksiat liya. Nek kene dijelasno nek 10 perilaku buruk sing terkandung ning jero maksiat ngombe arak. Pokoke nomor 1. Yen wong iku kulino ngombe arak malah dadi kaya wong edan. Jadi guyonan dening bocah cilik. Den paido mongko wong kang waras akale. Iki pertama. Keelekan sing pertama. Keelekan sing terkandung ning ngombe arak sing pertama adalah wong sing ngombe arak iku nek dene kadung ngombe arak bakal kaya wong edan. Ya ora kaya, ya wis bolak-balik ya plek wong edan iki. Padha-padha ora duwe akale. Cuma nek wong edan kan ora duwe akal perkara gak sengaja. Nek wong ngombe arak malah disengaja, malah jarak dadi wong edan. Gimana? Malah dadi guyonan kok karo bocah-bocah cilik. Jadi kok enek wong ngrasa ngombe arak malah dadi gagah, malah wis lanang tenan. Misalnya nek wong duwe prinsip ngono. Iku adalah prinsip sing salah kaprah. Nyatane wong sing ngombe arak iku malah kaya wong edan. Jadi ngono. Jadi kok enek wong ngombe arak ben ketara nek lanang tenan, iku ya perlu dibenahi pola pikirnya berarti. Jadi gak enek unsur-unsur apik ning maksiat, terutama ning ngombe arak iku. Itu yang pertama.
Kaya apa kan den dening Ibnu Abi Dunya. Panjenengan dawuh, aku weruh wong mendem ana ing sawaneh dalan kampunge Baghdad nguyuh lan nguyohi lan uyohe den usap-usapake awake. Dheweke ngucap, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Iki salah siji cerita sing membuktikan bahwa wong ngombe arak iku ya wong edan berarti. Mungkin Ibnu Abi Dunya beliau sempat mlaku-mlaku ning siji desa ning Baghdad, ketemu enek wong mendem. Bar ngombe arak dekne mendem. Terus nguyah kan, wong sing ngombe arak, wong sing mendem ki mau nguyah. Nguyah ning pinggir dalan. Bar ngono, uyahe iku diusap-usap ning awak karo ndonga Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Jadi seolah-olah yo memang aneh. Wong mendem iku yo memang ketok nyolok edane. Wong uyah kok diusap-usapno karo ndonga Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, mugi dadosake kula dados golongan wong sing taubat. Mugi dadosake kula dados golongan sing suci-suci padahal sing diusapno uyah. Ngono. Ini jelas-jelas ketok edan ya. Dan critakake ana wong sing mendem muntah-muntah ana ing saweneh dalanan. Nuli ana asu teka ngusapake cangkeme ana ing jenggote. Wong mendem iku ngucap marang asu iku, "Ya Sayyidi, ya Sayyidi, aja ngrusak sapu tangan." Kaping pindho. Terus iki cerita neh sing ngekei kenyataan memang bahwa wong mendem iku ya akale ya wis gak waras. Ngene enak wong mendem, enak wong muntah-muntah. Enak wong mendem muntah-muntah. Bar ngono ditekani asu. Asu iki mau ngeleti cangkeme wong sing muntah-muntah mau. Wong mendem sing muntah-muntah mau dikeleti cangkeme karo dikeleti cangkeme karo asu. Tapi wong mendem iki mau malah jawabe ya Sayyidi, ya Sayyidi. Tuanku, tuanku, aja ngerusak sapu tangan. Yo, bolak-balik yo gimana? Iki salah satu alasan. Iki gimana alasan kecil mengapa kok arak itu sangat-sangat diharamkan. Ya mergo sangat berdampak buruk neng akal sehate menungso. Kaping pindho, arak iku ngrusak arta tur ngilangake akal. Kaya pemature Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, paringa pirsa kados pundi pemanggih panjenengan wonten ing perkawis nginem arak. Kanten arak punika ngrisak arta terus ngilangake akal. Iki sing nomor loro keelekan sing enek ning maksiat ngombe arak adalah wis jelas-jelas arak iku dekne ngentekno dhuwit iya, ora marai sehat ya iya. Ya intine yo ngrusak tok. Dampake merugikan kabeh isine. Ngentekno dhuwit, coba kok enek wong dekne ngombe arak, tuku arak. Iku dekne jelas-jelas gak entuk timbal balik sing keapian. Ngentekno dhuwit tok, nanti akale ilang. Akal ilang iki adalah ya satu dampak negatif yang dihasilkan arak iku mau. Sing kaping 3, ngombe arak iku dadi sebabe sesatron antarane sedulur lan sanak raket. Kaya kang den dawuhake dening Allah Taala,
innama yuridu innama yurid ila akhiri iku sing artine ngene syaitan iku namung arep nyanakake sesatron lan gething antarane sira kabeh gandeng karo ngombe arak lan toh-tohan iki gak mungkin ana wong penggaweane ngombe arak kok iso ramah karo sekitare kok iso damai karo dulur-dulur gak ngarah wis jelas-jelas nek ketika dekne bendina maksiat ngombe arak bahkan dekne gak dimakui dekne menormalisasi maksiat iku wis jelas-jelas dekne gak ngarah ngrasa rukun karo kerabat-kerabate gak ngarah ngrasa tentrem ayem karo sekitar-sekitare ya balik maksiat iku ngerusak hubungan silaturahim. Jadi ngene nek ning dawuh Al-Qur'an Gusti Allah dawuh, jadi syaitan iku dekne bakal ngobrak-abrik hubungan silaturahim, bakal gawe berantakan hubungan baik karo kerabat lewat maksiat arak. Jadi ketika kok enek wong dalam satu keluarga misal, iku salah sijine enek sing ngombe arak, salah sijine enek sing maksiat ngombe arak, maka wis dipastikan bahwa setan melok dolanan ning ngono. Dalam artian hubungan silaturahim bakal terputus. Makanya kenapa kok awak dhewe wajib mempererat silaturahim? Kenapa kok awak dhewe dilarang ngombe arak? Mergo ya iki kabeh enek keterkaitane. Dadi syariat iku gak mungkin nglarang awak dhewe tanpa sebab. Syariat iku gak mungkin merintah awak dhewe tanpa enek fungsine. Jadi saling berkaitan antara ngombe arak karo hubungan silaturahim itu saling berkaitan. Nek awak dhewe gelem perkuat silaturahim, tur menghindari maksiat negara, insyaallah silaturahim awak dhewe terjaga, hubungan baik awak dhewe terjaga. Kok sampai enek wong dekne ngombe arak. Maka meskipun apik karo wong lah misalnya. Tapi mergo dekne pemaksiat ngombe arak, iku ya gak ngalah tercipta hubungan baik karo wong sekitar. Intine ngono. Kang kaping 4 ngombe arak iku nyegah wong kang ngombe sange dzikir Allah lan sunat. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.